gung ingkang bala kuswa prabasananira lir surya wadan lira saka ing jwalanidi arsa madangi jagato mungut aneng sapuca ing ukir merbabang sumirat kena soroting surya megolan gunung kabiyarsa swaranipun lera ombak ing samudra rap kumpul Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk atur wonten arsanipun para pemuda sepuh haji sepuh utaminipun panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sukorjo, panjenenganipun Bapak Supriyanto, dalasan sedaya perangkatipun ingkang kawula bekteni. Kunjuk atur wonten arsanipun bapak-bapak saking lembaga desa LKD BPD dalam sedaya dayanipun ingkang kawula minulyaken boten kanthemipun sedaya masyarakat wonten ing wilayah Desa Sukorejo mulai RT setunggal ngantos RT 3 Desa Sukorejo Kecamatan Sukorejo Wewengkon Ponorogo ingkang satu bagya kelawan mulya. Puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang boten gendat-gendat paring berkah kawulujengan dumateng kita sadaya. Kanyatan wonten ing saah punika bertepatan kalian dinten Ahad
malam Ahad kita dipun panggihaken kalian Gusti Allah manunggal dados setunggal wonten hati acara mangayu bagiya semarak peringatan HUTR Republik Indonesia yang ke-81 Desa Sukorejo. Muga-mugi pepanggihan kita sami bukti barokah manfaat maslahah fidini wa dunya wal akhirah. Allahumma amin. Sholawat dan salam mugi tansah kunjuk wonten ngarsanipun panutan kita Kanjeng Nabi Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sami pinaringan syafaatipun min yang biada ila yaumil qiyamah. Gung panuwun kalau aturaken kunjuk wonten ngarsanipun panitia penyelenggara Semarak HUT Republik Indonesia di wilayah Desa Sukorejo ingkang sampun kastuhan bali kadang-kadang campur sari nirmala pimpinan panjenenganipun Abah Sali. Kalau dah menika tinimbalan wonten ngarsanipun para kadang para pini sepuh di wilayah Desa Sukorejo bertepatan kalian wonten ing wilayah Sukosewu. Mugi-mugi keberkahan kawulujengan kelancaran mugi tansah kasandang kasalira wonten ing hati acara punika lan kanthi peringatan HUT Republik Indonesia yang ke-81 di wilayah Desa Sukorejo membawa dengan kepemimpinan beliau Bapak Supriyanto Gumolonging Manunggal Rasa Cipta Karsa dadosaken wilayah Sukorejo dados wilayah ingkang gemah ripah Allah jinawi tata titi tentrem karta raharja dipun dadosaken wilayah ingkang baldatun thayyibatun warabun ghafur. Allahumma amin ya rabbal alamin. Derek yang kuyung wonten ing kaludha menika swara ingkang sampun sumadya wonten ing kaludha menika ada Sita Bekawang Ayu. Hey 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 hey. Siapa Sita? Saderipun ngaturaken Bapak ya, salam rumiyin kasmanggaken. Ya, saderipun ngaturaken wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Niki nderek nyengkuyung Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-81. Oke. Ya. Matur suwun semene sawetawis para rawuh Surawati ingkang sampun jumeneng panjenenganipun Mbak Sinta kasusul dening wonten salah satunggal Surawati ingkang bisa saking wilayah Ponorogo apa ngendi ngono ya. Cindy Bekawang Ayu. Oke, segera kumpul. Obor sudah dinyalakan. Aus, moga Mbak Cindy merekan diri. Aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke ya, para rawuh, dua penyanyi sudah berdiri disusul Durang Suwarti si paling semok bahenol yang mempunyai rambut panjang. Iwana nggak Bekawang Ayu. Kalau dalam menikah ngaturaken sugeng hampir sani so sugeng hang laras tembang-tembang ingkang katur lumantar kadang-kadang nyu nir malah kambuh yang mari kangen Gus tumuruning wahyu katentreman yo wahyu wujude tentrem manggen wonten ing manah Gambyong mari kangen. Sing taati ati wis
tansah dadi impen yen dinuju deket ati esmea merati wis maringan muga-muga tansah tentrem atiku dadi tentrem amun ati roda tajem merikangan ulas siro netra tajem biasa tiko. kumpul-kumpul bareng di wilayah Sukosewu.
sedaya nirmala. Dalam rangka memperingati Republik Indonesia yang ke-81. Aku cari isi kepiro alera-alera Perune segoro Ampianu pabraulaya Yogiku Ketari wisoro Sugeng rawuh dulur-dulurku sedaya. Sugeng bebagian kalian kadang-kadang nirmala musik